kang mangkari rahayu satu temati. Bismillah. Horek sumegruk jagat kocak bumi saya panas kaya wis ora kuat nyangga dosane menungsa alas kobar gunung nyembur lahar banyu segara ambyar buyar kang ketrajang krasa semelep panase ing brang lor kawula arit padha pating jlerit ngungsi urip banjir ladu metu saka telenging bumi satemah wayang muyungan uripe para kawula tanggap sasmita narendra ngamarta sang Prabu Puntadewa ya sang Nata Yudhistira ngenira mriyatosaken dhateng kahanan ingkang saya suwe datan saya tentrem ning malah angkara murka saya handadra ilir-ilir tandure
Nuwun sewu Yai. Menawi kula tingali menggah kalenggahan mangke gelaripun Yai Prabu Puntadewa ing Ngamarta, nitik saking jaiting netra miwah lekring wadana nélakaken bilih wekdal titiwanci kalungguhan menika paduka Yai Prabu Punta nedheng kagibel wonten ing lelampahan ingkang sanget ruwet satemah damel petenging swasana penggalih paduka Yai. Upamita paduka Yai kersa medhar sabda saha tasih nganggep bilih Kang Raka Indrawati menika dados kusiripun para Pandhawa tartamtu, paduka Yai Prabu Punta kersa mboten kitang seklimah kali klimah paring dawuh medhar sabda catur netra antawisipun kula dalah paduka Yai Prabu. Monggo Yai kula dherekaken. Koko Prabu nyata lanti panggraita paduka njeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna upamiya mekaten inggih nami limrah jaran paduka Sang Nata Ndrawati menika narendra ingkang titis Bathara Wisnu. Monggo Bathara Wisnu menika dewa ingkang pedamelanipun badhe ndandosi jagat krisakaning bawana. Mila boten aneh boten mokal jalaran paduka menika narendra ingkang awatak dewa ingkang asipat menungsa. Mila datan samar dhateng ngobah musi ing kahanan. Aduh Yai, sampun ngendika mekaten. Sejatosipun Kang Raka Indrawati menika ugi namung badan wadak, kula menika menungsa limprah. Mongko menungsa limprah menika tartamtu kepanggenan raos ila salah hilaf miwah lali Yai. Muhung kasampurna menika kagunganipun Gusti Kang Ngakarya jagat dene menungsa menika papan panggenanipun lali. Koko Prabu inggih kadosa pundi? Ingkang kula raosaken dinten mangke negari Ngamarta kados kelangan yoni, kelangan pangaribawa, kados-kados alam wonten negari Ngamarta sakmangke sampun boten kersa sesarengan nglampahi darmaning gesang sapepadaning titahing Gusti Kang Ngakarya jagat. Angkara murka saya andadra dosa ngupaya kanca saha saperangan ageng tingkah polaipun Naryaka praja negari Ngamarta ingkang kathah sami nilar dhateng sesanggeman. Inggih labet kathah para nayaka praja ingkang sami nilar dhateng sesanggeman miwah darmaning nayaka kala wau. Satemah anjalari kathah para kawula Ngamarta ingkang sami luntur kapitadosanipun dhateng para priyagung nayaka praja Ngamarta. Koko Prabu monggo narendra, monggo pangarsa menika mekaten menawi sampun boten gadah kapitadosan utawi kapercayan saking para kawula, pangarsa utawi pemimpin ingkang kados mekaten persasat aji godhong jati garing. Isih ana regane godhong jati garing timbangane pemimpin ingkang sampun boten gadah nampi amanah saking para kawula labet tipising kapercayan dumateng para nayaka ingkang sampun singlar dhateng hambeking kautaman Koko Prabu. Yai, kinten kula menawi wonten perkawis kados mekaten kula suwun paduka Yai Prabu sampun gampil paring dawuh bilih alam Ngamarta menika sampun boten rena, sampun boten saged lumampah sesarengan wonten Madyapada minangka sami-sami purbaning Gusti Kang Ngakarya jagat makhluk umatipun Gusti ingkang ngakarya tumitah.
gunung jugruk samudra kocak banjir bandang banjir ladu lemah longsor matimbun kathah para kawula ingkang sami dados kurban jiwa ingkang pejahipun pejah kanthi cara ingkang sia-sia menika menawi dipun glenjah menawi dipun tintingi menawi dipun orak-arik penggalih kula miwah paduka yektosipun boten kok alamipun ingkang boten saged sesarengan lumampah kala mangsanipun malah menungsanipun ingkang boten saged njagi lestarining alam kala wau. Yayi. Kinten kula wiwit kina makina alam menika sampun wonten. Kinten kula wiwit nalika kina makina duk rumiyin rumuhun menika alam sampun wonten. Nyatanipun alam tansah maringi dhateng kabetahanipun para umat ingkang gesang wonten sak lumahing bumi sak kureping langit. Menapa to ingkang dipun suwun para manungsa ingkang boten dipun paringaken tumrap Gusti kang karya jagat lumantar bumi saha alam saisinipun. Nanging sifat rakus, sifat serakah, dakah-dakah, ngangah-angah ora cukup menika kala wau temah minangka dados tuk sumbering perkawis wonten lumahing bantala kureping akasa. Mila ta leres menungsa gesang menika dipun kanteni nafsu patang perkara. Siji, nafsu ning kewan. Loro, nafsu ning setan. Angka 3, nafsu kepingin serakah. Angka sekawan, nafsu ning malaikat. Nafsu kewan menika dipun wastani nafsu hayawaniyah. Nafsu setan menika nafsu saitoniyah. Nafsu pingin menang dhewe menika nafsu safuiyah. Dene nafsu malaikat menika dipun wastani nafsu malakiyah. Mekaten. Seneng mangan, seneng ngombe, mung buru marang blenduking waduk klimising lambe menika klebet nafsu ning kewan. Menungsa remen kali lawan jenis lajeng kepingin nindakan senggama, nindakan karosih satataning wong lanang wong wadon menika ugi kalebet nafsunipun kewan. Seneng ngapusi marang wong liya, ngapusi marang awake dhewe menika minangka tandha manifestasi sipatipun setan ingkang wonten mapan wonten ragane menungsa. Aja ana wong wibawa kejaba aku, aja ana kondang kejaba aku, aja ana wong sugih kejaba aku, yen perlu sesigaring jagat kuwi dadi bondo donyaku. Niku sifat serakah, niku jenenge sifat safuiyah. Nah, mongko nafsu menika pirantining tiyang gesang. Wong urip tanpa nafsu niku diarani wong gendeng, wong kumprung, wong suwung. Nadyan mekaten menawi tiyang menika mboten saged ngendhaleni dhateng nafsu, menika dados tiyang bingung, tiyang ingkang edan dhateng pangwaos, tiyang ingkang wuru mendem dhateng bondo donya. Mila yayi, donya menika saged tentrem hayem-hayom boten kirang setunggal menapa menawi tiyangipun saged meper dhateng hawa nafsu jalaran nafsu menika mboten saged dipun ucali. Nafsu namung saged dipun kendhaleni kanthi srana menapa? Sipating malakiyah, sipating malaikat. Sarananipun kados pundi? Sarananipun supados kula panjenengan menika kedunungan sifat malakiyah mboten wonten sanes kejawi namung kedah manekung puja brata kunjuk dhateng Gusti ingkang murbeng jagat, Gusti ingkang maha tunggal, Gusti ingkang Maha Esa, Gusti ingkang welas lan asih lumantar agama utawi kapercayan ingkang rinasuk pribadinipun piyambak-piyambak. Dene tiyang Jawi mekaten pitados tetilaripun para leluhur, wong kudu seneng laku tirakat ngurang-ngurangi, laku tirakat ngirang-irangi. Sampun ngantos buru dateng sesukan pribadi ingkang tundhanipun badhe damel kula kali panjenengan menika ibaratipun gaman menika gaman ingkang ketul
mboten dayani menapa-menapa. Upami kaca menika dados kaca ingkang bureng ingkang mboten saged kinarya hangilo utawi ngaca. Yayi, monggo dipun wasuh raga kula, dipun wasuh raga paduka kanthi srana nyaketaken dhateng tuntunaning Gusti kang ngakarya jagat ingkang dipun sebat agama utawi kapercayan pirantining gesang supados nenuntun lakuning menungsa sakinten saged slamet donya tekan akhir rak ngaten Yayi. Koko Prabu. Inggih. Monggo nyatanipun boten kirang-kirang para nayaka praja Ngamarta ingkang kagungan sifat ingkang utami. Sifat ingkang punjul ngapapak mrojol ing ngakerep. Duh Yayi. Nadyan to negari Ngamarta kathah tiyang ingkang wasis, tiyang ingkang punjul ngapapak mrojol ing ngakerep. Nanging wonten unen-unen ora kabeh wong pinter kuwi bener. Ora kabeh wong pinter kuwi bener. Kang sarta ora kabeh wong bener kuwi kudu dadi wong pinter. Akeh wong pinter senadyan to ora bener lan akeh wong bener senadyan to ora pati pinter. Nanging timbang dadi wong pinter sepisan malih tinimbang dadi wong pinter nanging ora bener luwih prayoga dadi wong bener senadyan ora pati pinter. Menika atur kula Yai Prabu. Tan samar pamoring sukma sinukma yewinah yo ing asapi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana Koko Prabu sasampunipun kula nampi dawuh paduka kados dipun totok alugara dada kula rumaos sesek anggen kula njal huswa Koko Prabu sepinten kathah kalepatanipun para Pandhawa dumateng para kawula negari Ngamarta. Yayi, sipating manungsa menika boten gadah sifat kasampurnan muhung kagunganipun Gusti Pangeran ingkang akarya tumitah. Koko Prabu ndadosna kawuningan inggih labet regeting jiwa raga kula satemah dinten mangke negari Ngamarta mboten namung ketaman pagebluk, negari Ngamarta mboten namung ketaman gara-gara para Pandhawa kelangan kiblat mustikaning Ngamarta jimat jamus kalimasada sak mangke murca saking Ngamarta Koko Prabu. Lho Yayi, inggih wonten dawuh. Sewu mboten nyangka bilih wekdal mangke paduka nembe nandhang pepeteng ingkang semanten awratipun. Jimat kalimasa damusna inggih Koko Prabu. Kula nyuwun senjata pitulungan paduka njeneng Koko Prabu. Pandhawa tanpa jimat kalimasa persasat ringkih. Gesang tanpa otot bebayu Koko Prabu. Kula aturi sabar. Paduka kedah pitados bilih Gusti Allah menika mboten badhe nyobi dhateng umat mangsa kliwat saking kekiyatanipun umat menika piyambak. Kala mangsanipun Yayi, kala mangsanipun inggih kanthi pacoban menika menungsa dipun dunungaken margi ingkang padang jinglang lumantar alam sampun paring tulodo yen ana udan barat
yen mendunge peteng saya ndedhet tumuli ana angin lesus lir prakempus gora mawalian saksampunipun jawah dres lesus kala wau tumuli wonten ungup-ungup cahyaning surya anjalari wonten teja hangenguwung ingkang endah menawita dipun pirsani Yayi menika minangka tandha yekti bilih dhatengipun kanugrahan menika kala mangsanipun dipun sarengi kalih dugining pacoban mila hamung jalma pinilih mung menungsa pilihan ingkang saged ngraosaken kaendahan ingkang dipun simpen sajroning lakon kasusahan sepisan malih kula bali mung menungsa pilihan mung jalma pitringan ingkang saged nggagapi rasa endah ingkang dipun simpen sajroning rasa susah Koko Prabu nyuwun pangestu kula kaliyan para kadang Pandhawa badhe ngupadi wonten pundi papan durungipun Jamus Kalimasada kula panggal puja mantra rahayu hayu hayu lampah paduka Yai Prabu Masanya pratangga windwiyat hamun-amun nirgumambang maltik mansolot putusing sewangulun lamat-lamat sadosa wateknya ilang Raja Manik kang tinuding jagat kok nggih bilung dalem ketuane kowe adiku wong loro adoh ndak awe cedhak saya tak raketke nggih merga dene iki ingsun kepengin rembukan nglawan kowe togok apa dene kowe bilung nggih ngestaken dawuh nuli badhe paring dawuh menapa kali nabi sampeyan kula pun togok nggih margake sawangen aku kuwi kurang apa kok aku dadi ratu ana negara ngawu-awu langit ki kurangku apa nggih nuwun sewu nek panjenengan ndhawuhi kalih abdi sampeyan pun togok kinen biji dateng panjenengan kinten kula kok pun boten kirang napa-napa kawibawan kasantikan sedaya sampun panjenengan cakup. Tur dasare ora dadi ratu niku dipun sengkuyung kali para kawula, nggih ta? Bondo donya sampeyan niku ibarate dikeruk kaya pasir. Diusungi kaya lemah. Ditawu kaya banyu 200 tahun mboten badhe telas, nggih ta, Kang? Lah nggih. Mun mboten kirang napa-napa. Dasare isih enom gagah gedhe dhuwur duwe panguwasa, nggih ta? Wong kuwi nek duwe panguwasa isih enom niku ibarate idu geni sak omonge dadi lho niku. Tokok nggih. Menungsa ki mau pancen tinemune mung sawang sinawang nadyanto kowe kandha yen to aku wis ora kurang sawiji apa. Nanging saka rumangsaku isih ana sing gothang, Gop.
Oh. Wong urip aja sok nuruti butuhing karep. Wong karep niku aja ditututi. Wong karep niku nggih nuwun pangapunten. Karepe wong niku ora pejabat, ora rakyat, ora wong sugih, ora wong melarat. Niku padha mawon gitu. Wis sugih kurang sugih, wis mulya kurang mulya, wis wibawa kurang wibawa, wis duwe bojo tetep pingin demenan ya to Kang. Oh iya. Pun kuwi niku sifat dasar menungsa kok ngaten niku pancen penyakit niku. Mila aja ampun nuruti butuhing karepe wong niku nek dituruti ora ana enteke ngaten. Mboten telase mboten wonten. Kurang mawon. Wis ngene kurang ngene, wis duwe ngene pengin ngene. Duwe siji pengin loro, loro pengin telu. Lan lain sebagainya. Nah. Niku nek wong nuruti butuhing karep. Lah sing apik niku wong urip nuruti butuhing urip. Wong urip iki butuh mangan nggih pun mangan sak cukupe mawon. Wong urip butuh sandang nggih nyandang sak limrahe, butuh papan nggih watone nek udan ora kudanan, nek panas ora kepanasan niku pun cukup. Rak ngono to lho, nggih. Ya, ning dudu kuwi sing tak karepake. Ingsun rumangsa ibarate aku ki srengenge, sorote srengenge kuwi mau durung bisa nrabas marang sak isining jagat merga isih ana mundung, ana tumlewung begowong ingkang peteng dedet ingkang ngalang-alangi marang soroting surya ki mau. Lah sinten ingkang dipun kajengaken? Aku Ratu Gong Binathara nanging kawibawanku yen to ditraju. Kawibawanku yen to ditraju karo para Pandhawa sing manggon ana negara Ngamarta, aku ki urung ana sakuku irenge. Aku durung ana sakuku irenge kok. Oh, iya. Oh dadi sampeyan kepengin kaya Pandhawa. Aku kepengin kaya Pandhawa. Ya ora mungkin. Wong kok aneh-aneh. Lho, sebabe ora mungkin apa lho? Lah wong Pandhawa ki wong alim kok. Sampeyan apa ora ngerti? Pandhawa gangsal, Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula, Sedewa. Nika niku menungsa sing sipate kena kanggo patuladan gitu. Wong urip sing ora sok umuk, wong urip sing ora seneng ngadir-ngadirke duwe apa? Mamer-mamerke bondo donya, ya ta? Ora kemrangga uripe, ora aji mumpung lah balik sampeyan beda. Lagi naik daun sethithik wis kemlinthi, ya ta? Lagi diceluk Pak ngono wis gaya. Mobil anyar sithik wis terus nglaksoni wong. Pamer. Lah iya. Beda banget kok. Wong sampeyan ki gila hormat kok sampeyan kuwi kok. Gila hormat sampeyan. Ora kaya Pandhawa niku wonge santai ya Kang, santai. Kowe aja ngalem Pandhawa banjur ngasorke marang panjenengan ingsun. Lho mboten. Witing klapa salugune kula matur apa anane. Toko, nggih. Aku gumun setahun jembleng serendeng Pandhawa kok bisa kaya ngono kae piye kok? Pandhawa kok iso kaya ngono kae piye? Padha-padha mangan wae dami kinukus, padha-padha lair saka wong wadon. Padha-padha urip ana lumahing bumi kureping langit keneng apa? Aku kok mung ngene, Pandhawa kok iso kaya ngono? Nggih, sedaya menika wangsul dhateng pribadinipun piyambak-piyambak gitu. Bocah sekolah niku nggih padha mawon, gurune padha, bukune ajar nggih niku, kurikulume nggih sami, sekolahe nggih teng ruangan nggih padha. Niku nggih enten sing ranking 1, ranking 2. Enten sing bolosan, enten sing kelas 1 SMA wis meteng. Macem-macem kaya kowe ya Lung. Ora usah nyenggol aku mbiyen kelas 5 SD wis kon metu. Lah wong aku ki mbiyen apa ujian kelas 5? Ora nganti ujian, ora ana ujian kelas 5. Lah ngopo? Aku ki mbiyen ditoke gara-gara ngombe teh gurune. Wong edan. Teh turahan. Ora urung diunjuk wis tak unjuk aku. Panjen bilung kok.
Nggih ngaten niku ampun sok madak-madake uripmu to dinikmati mawon. Aku ya aku, kono ya kono ampun dipadak-padake. Wong urip niku sing marake abot niku kadang pengin dadi wong liya, pengin dibiji wong liya kok. Aku tak ngene ben padha kancane. Nek kancane royal aku ya kudu royal. Kancane seneng ana aku kudu kaya ngono, ya berat. Rumangsane wis kaya ngene peng-pengan ya ta. Mongko wong urip iki jane iki ya mung rumangsane. Apa nek kowe iki duwe ngene iki terus wong liya gumun ora? Babar pisan ora. Malah padha nyepatani, engko titeno nang anggere wis anu. Mos ora dadi melarat maneng. Oh iya. Dongane elek-elek. Aku pengin kaya dadi Pandhawa. Aku krungu kabar. Yen to Pandhawa bisa ngono kae mergo mbiyen duwe guru jenenge Begawan Durna. Oh nggih. Begawan Durna niku perangane Kurawa, ngati-ati lho. Durna niku pendeta Kembang Semboja. Kembang Semboja ki piye? Njaba kali jero niku beda-beda niku. Ngono. Nggih padha karo pendeta ndok asin kan. Njabane niku abu-abu, jerone putih, jerone maning kuning niku. Niku antarane lahir batin mboten padha, ucapan, tindakan dan pikiran tidak sama. Nek cara wong Jawa, lati, ati, pakarti niku ora tau siji. Mensla-mensle blendra-blendre kaya banyu tumumpang wonten godhong sente. Esuk tempe sore dele. Nika nek rembukan ora kena dipercaya. Lunyu nika. Ha, mbok ora idep. Butuhku aku pengin padha karo Pandhawa. Mula ayo, derek aku bakal budal marang Pertapan Sukalima. Aku bakal meguru marang Bapa Pendhita Turna. Ayo budal. Oh iki. Mboten langkung wis tuakun dawuh. Ayo Lung. Ndereke tindake bose nyang ndi? Nyang Sukalima. Kira-kira suwe apa ora? Ora, kari 3 dina meneh wis to, sabar. Tenang. Ngobar tanggal 30 kowe turu ning omah. Asik. Ah, tiwas tak bundheti semene-semene. Lah iya. Dadi aku ora perlu mulih pamit karo bojo ya. Lah arep ngopo? Arep ninggali. Apa kowe goblok duit? Arep ninggali bojo. Lah apa ninggali bojo iki kudu bentuk duit. Rak ya isa bentuk liyane. Wah, cangkeme rak. Monggo sinuwun kula dherekaken. Ora ketang solintang sambung apa rambatan pundak budal dina iki. Pamasanya pratangga windriyat iku saknyatane
Ramyan ingkang sasangka gumenyar mangrengga ruming uri mangkin tanpa siring alep ingkang omah Rama dewaning sun gantil butute omah joglo handeng-handeng kisah yen dicuplak dadi malah wela layak to layak prenjake padha ganter perkutute padha manggung jagone padha tarung kewan kejer padha pating sliwer yen jare wong tuwa-tuwa biyen ngono kuwi dadi pralampita arep tekane tamu gedhe. Lah kok jebul tenan. Iki pertapan saka 5 duwe tamu dayah piyayi agung saka negara Ngastina. Adipati Harya Sengkuni ya Patih Harya Suman. Padha becik satekamu di ana pertapan saka 5 kene di Harya. Iya Kakang. Kakang Begawan Durna wantuk mamujine Kakang Kumbayana ora kurang sawiji apa. Ora liwat taklimku katur Kakang Begawan Durna. Oh iya. Wis tak tampa gawe syukur nang atiku ya Di. Ora liwat kepenak nggonmu lungguh ya ngapura ning desa ya ngene iki. Kowe kulina lungguh ana dampar keprabon Patih negara Ngastina beda kahanane karo pertapan saka 5. Kene iki nggone pereng gunung cedhak watu adoh ratu. Mula ya saonone aja ngresalan ngresula ya Di. Iya Kakang wis ora kurang prayoga. Sembah pangabekti kula kunjuk Gusti Patih Harya Suman. Swatama inggih. Iya nggih. Wis tak tampa kowe ngaturake bekti marang panjenenganing ingsun ora liwat pangestuku tanpa nana Swatama inggih kacadhong tangan kula kalih kapundi dadosa jimat. Dipun prayogiaken lenggahipun wis ora kurang prayoga kok nggih. Dipate ya piye Kakang? Iki kok janur gunung kadingaren. Kowe Patih Sengkuni kersa rawuh ana gubuku pertapan saka 5 kene ana apa Di? Kakang Kumbayana. Aku teka ana kene iki ana 2 perkara sing sepisan. Aku kepingin nambani rasa kangen merga yen tak itung wis 3 sasi iki ora catur netra, ora sabejagong lawan sira Kakang Begawan Durna. Lumrahe wong sing suwe ra ketemu mula banjur tuwuh rasa kangen, tuwuh rasa kapang. Tak kira rasamu uga padha karo aku. Iya, aku ya kangen karo kowe kok Di. Mula aku matur nuwun dene aku ora duwe wektu sowan ana negara Ngastina. Malah kepara Siyadi nganti kraya-raya tindak saka Praja Ngastina munggah ana gunung medhun jurang nganti tekan prapta ing pertapan saka 5 kene ya Di. Iya Kang, dibawa padha-padha. Lah ndungkap sing nomor 2. Tekaku ana kene iki arep nanjehke lelakon, arep madhangke crita. Kakang Durna, apa Di? Aku tak takon karo kowe Wangsulana.
lan tak jaluk tak pundhut olehmu wangsulan aja mbok imbuhi aja mbok kurangi sing prasaja wae sing apa anane wae. Oh iya Dipatih aja wasumeleng Begawan Durna ki dudu golongane wong sing ngethek seranggon nebus sauyun gedhek antuk pidak jempol ki ora kok di ala tanpa rupa nadyan wis kembang perot keplek kaya ngene olehku ngadeg yen ora dituwak teken ora jejeg ning ala tanpa rupa aku sing duwe prinsip aku sing duwe adeg-adeg kok Dipatih arep takon apa rendangmu apa tak wangsuli saisaku iya syukur kowe kuwi isih rumangsa dadi punggawa Ngastina apa ora piye kowe iki isih rumangsa dadi punggawa Ngastina apa dudu lho pitakonanmu kok aneh kok takon yen Durna ki sik krasa dadi punggawa Ngastina apa ora tak balik genti pitakonanku lah wong Ngastina kuwi sing nganggep yen to Durna kuwi punggawa Ngastina apa ora lho wong ditakoni kok genti malah takon mula mau ning ngarep rak aku wis matur kowe iki gari wangsulan ora sandatak kakean wicara kowe sing rumangsa urip ana Ngastina apa ora iya uripku ana Sukalima kuwi bawah negara Ngastina terus piye saben sasi kowe isih entuk blanja saka Ngastina apa ora isih pendak tanggal 6 aku isih tanda tangan terus aku entuk bebono saka negara Ngastina kanggo pirantine urip pendak sasi fasilitas isih nampa isih rumah dinas kendaraan kabeh isih tak nggo yen ngono kowe sing ngrumangsani uripmu ki sik melu karo wong Ngastina kowe iki sik klebu andhane sinuwun anak Prabu Duryudana mestine uga ngono yen to isih diakoni lah syukur yen pancen kowe isih rumangsa dadi punggawa Ngastina kowe isih nampa blanja pendak tanggal 6 kowe isih nganggo piranti kedinasan negara Ngastina genti aku tak takon yen pancen kowe isih rumangsa kewajibane andhahan tumrap pengageng negara ki apa kewajibane merga hakmu wis tak paringi terus kewajibanmu minangka Nayaka Praja ki apa mbangun turut marang Jawing Ratu netepi marang kewajiban minangka Nayaka Praja mestuti marang Jawing Narendra kuwi ngono ki kewajibane lah saiki aku tak takon buktine apa yen kowe isih ngabekti karo negara Ngastina yen ora salah nggonku metung kowe iki wis 3 sasi ora ketok siba mongko sing jenenge Nayaka ki mau kudune duwe kewajiban pendak sasi pisan kudu sowan ana ngarepe ratu sembah mangabekti nguspa padaning Sang Narendra ya gene Kang ing atase kowe isih rumangsa urip saka negara Ngastina kowe diayomi karo Ratu Ngastina kowe isih mangan bondo donya sing metune saka Ngastina keneng apa wis 3 sasi kok ora ketok siba ayo Wangsulana apa iya piye to wis 3 sasi kowe ora ana tanda tangane kowe ora absen sebabe apa tak takon Wangsulana sebabe aku isih gelo aku isih rumangsa gegelan upama gelo perkara apa belanjamu kuwi kurang ora wis cukup tumrape Durna arep nggo apa urip ijen anak mung siji bojo wis tuwek royal ora iso lho piye nggo apa aku iki apa rumangsa kurang kehormatan ora aku kuwi kudu wong sing gilah hormat dihormati kaya bendera wae dikerek gah aku lah terus alasanmu ki apa gelo atiku gelo lah ya gelo ki rak kudune dicethake kok gelo ki sebabe apa sebabe wong urip ana donya ki ora mau mikirke awake dhewe tok coba wong lanang entuk wong wadon ki terus nggo hasile apa entuk
penyambung naluri sejarah keluarga. Naluri sejarah keluarga kuwi ditandani anane apa? Anane anak. Wong tuwa sirah nggo sikil-sikil nggo sirah. Awan kanggo bengi-bengi kanggo awan. Sewengi ngomyang gawe masalah dhewe dirampungke dhewe. Guyu dhewe, jengkel dhewe, nahan nguyuh sewengi muput ana panggung wayang liar nggo sapa coba? Apa nggo dhewe? Mestine nggo anak turun. Lah, wong urip ana ngalam donya kuwi yen wis tuwek daplok kaya aku ki ora mikirke marang awake dhewe, ning kabeh ki mau mligi mung kanggo anak turun. Mongko anakku mung siji ya kuwi Suwatama. Aku ana negara Ngastina kuwi yen dianggep ora dianggep aku ki termasuk pejabat. Aku punggawa sing dituwake ana negara Ngastina. Ning sebabe apa? Wong Ngastina kok ora ana timbal balike karo Begawan Durna. Kurawa pinter merga Durna, Kurawa sekti merga Durna. Ning kena ngapa Kurawa kok ketake kok sepele karo Begawan Durna. Ora nganggep karo Durna. Yen pancen Kurawa duwe salah karo kowe, salahe apa? Salahe apa? Adipate? Iya, piye? Apa perlu tak buka ana kene iki saru lho. Ora apa-apa, mung ana mripat cacahe ana 6. Sengguni Durna karo anakmu Swatama. Iki ana sambung rapete karo anakmu si Swatama. Anakmu Swatama ya gene. Ing atase bapake ala-ala aku ya pejabat, aku dituwake dadi dewan penasihat ana negara Ngastina. Ya gene anakku Swatama wis ngabdi 15 tahun kok durung diangkat dadi PNS. Ayo piye? Lho, ora njaluk. Lho, apa anakmu kuwi urung diangkat? Durung. Kuwi mung honorer. Wiyata bakti. Takonono, pendasasi entuke pira? Swatama, nggih. Kowe iki durung diangkat to, dereng. Belanjamu pedak sasi pira? Nggih. Alhamdulillah sampun kathah. Pira? 750. Anakmu pira? Pangestunipun kalih. Mung entuk honor 750. Inggih. Lah kok sebabe iso kaya ngono? Lelakone piye? Mula kudune aku sing takon karo kowe Dipate. Kok ya kebangetan temen kok ya destun temen ing ngatasé Swatama ki anake Durna. Upama kowe ora nganggep Swatama, apa ora melek mripatmu ora nganggep karo Begawan Durna? Apa ya kudu ing ngatasé pejabat sepuh kaya aku kudu ndadak ngleset-nglesot nyembah dlamakamu supaya anakku dianggep minangka nayaka resmi ana negara Ngastina. Kakang, Blakasuta Blakotang terus terang, sejatine sing nyekel buku biru ana negara Ngastina ki aku. Diangkat ora diangkat ki ana tangane Sengkuni. Lah, mula ndene kowe sing nyekel buku biru ya gene kok nganti keplintang anakku Swatama ki jane ki nganggep aku apa ora? Yen mung perkara kuwi gampang, kowe matura. Yen perkara undraning kowe ora gelem sowan ana Ngastina ki mung perkara Swatama, wiwit detik iki uga bisa. Tak angkat derajate anakmu, tak angkat dadi punggawa resmi ana negara Ngastina. Ora sudi? Lho. Piye kuwi? Iki wong sepuh gunemane kok lunyu, ora kena dicekel ki piye? Lah jare kowe gelo, kowe getun mergo anakmu seprene-seprene ngabdi ora diangkat. Aku wis kebacut pingget. Dina iki aku wis ora perlu anakku ora diangkat dadi punggawa ana negara Ngastina. Wis gelo aku, wis ora dianggep. Wong urip ora kudu ngleset-nglesot ndilat dlamakamu. Swatama wiwit dina iki ora takon dadi punggawa negara Ngastina. Lah terus yen ora gelem arep dadi punggawa arep kon ngopo? Arep tak unggahke derajate. Nyambet gawe ana ngendi? Ora nyambet gawe ning arep dadi bos. Dadi bos apa? Dadi ratu. Ratu ngendi? Ya mbuh. Lho. Kakang Durna kuwi aja edan. Wong anakmu Bambang Swatama arep mbok dadekke ratu ki kepiye? 15 tahun ngabdi ana Ngastina ora diangkat mung keplintang. Lah kok dadi kowe jengkel, kowe nesu, kowe kegelan. Nuli bareng aku sumaguh arep ngangkat derajate anakmu Swatama, ya gene malah metu saka dawuh pengendikamu, anakmu arep mbok dadekke ratu. Ratu ana ngendi to, Kang? Ratu ana ngendi?
Aja nglindur, aja ngimpi. Wong kuwi wis winengku dening kodrat. Wong kuwi wis winengku dening takdir. Swatama ki kena tak ibaratke nggawane mung sak cangkir, gitu. Wadahe mung sak cangkir. Arepa seminggu udan ora leren. Ning yen nggawane mung sak cangkir, banyu sing kena diwadahi ya mung sak cangkir kuwi. Ngelo githok. Noleh githok aja gegeden rumangsa. Dipate. Aja sok ngilani dadaning wong. Gilinusi jalma tan kena kinira. Yen Gusti ngeparengake apa wae iso klakon. Aja dadak kowe ngilani dadaning anakku Swatama. Lan aku percaya dongane wong sing rumangsa kelaran atine tartamtu bakal dijabahi dening pangeran sing gawe urip, sing duwe uripe Durna lan duwe uripe anakku Bambang Swatama. Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Ya si tukang walang ati, ya si tukang kudu garing. Jebol gayuh lintang. Kegeden piyak kurang jagak, ora noleh githok, goleka kaca sing gedhe. Yen kurang gedhe goleka wujude banyu kali nggo ngilo, Kang. Oh, arep tak welehke kowe. Wong ora percaya wong urip ana sing nguripi gake. Lungguh sing kepenak mburimu bakal ana tamu sing arep teko kene. Tak sukeng kayun yun ngat sang nata. Kayu asaring sapuni. Won. Won berban. Monggo. Umasanya pratangga Indriyan amun-amun nir kumambang maltik mancolot putu sing sewangulun ulun amit pasamaliaman tapi ilo dina dawah ing Iladuni kula ingkang sowan ana piyai kakung dedeke kaya ratu pengagem sarwa hamrebawani kang sarta mrabot aja disengguh yen to Durna manuh merga lagi ki weruh panjenengan iki sapa? Menawi paduka badhe ndangku kaliyan kula ala tanpa rupa kula menika ratu tawi Narendra wingking saking negari Ngawu langit dene Sudi Hamastani kula pun Prabu Dewa Darma. Prabu Dewa Darma nggih. Asa wangsulipun kula badhe nderek tepang Angladiwanuh menapa leres mriki menika ingkang dipun wastani Pertapan Sukalima. Lajeng ingkang peparab Begawan Durna menika piyayinipun ingkang pundi? Ya, pancen bener kene iki Pertapan Sukalima. Yen kowe pengin ngerti sing peparab Begawan Durna kuwi wonge endi? Nggih, ingkang pundi? Aku iki Begawan Durna. Waduh, penemban. Salah. Wah, sembah kula katur penemban. Toblas sewu boten nyangka kula saged pinanggih kaliyan Sang Maha Gurunipun para Pandhawa. Paduka Sang Penemban Durna inggihipun Sang Resi Kumbayana. Mangke yen anak Prabu Dewa Darma nggih wonten dawuh penemban.
Paduka kok sampun ngertos menawi kula menika Begawan Durna gurunipun para Pandhawa. Nggih, pancen sampun dangu kula madik-madik pados pawarta menggah Paduka menika ingkang mucal dhateng para Pandhawa. Kula menika tembungipun sak mangke ngefan kalih Pandhawa. Kula kepengin dados tiyang ingkang wibawa kula sami kalian para Pandhawa, ora ngungkuli ya padha ngaten penemban. Mila tebih lampah kula sak negari ngawau langit, kula kepengin meguru dhateng Paduka. Meguru supaya dadi apa? Supados kula sederajat kalian para Pandhawa. Probiyanipun pinten kula saged bayar, kula bayar kenceleng. Uger Paduka kersa nampi kula dados putra siswa Paduka. Oh, pengin tak angkat dadi murid supaya padha karo Pandhawa. Inggih. Jer Basuki mawa piye? Katekaning Panjaka kudu nganggo pitukon. Menapa pitumbasanipun kula namung nderek penemban? Pitukane mung gampang. Kowe ngerti ta Pandhawa kuwi saiki dadi wong mulya? Inggih. Duwe negara ngamarta? Inggih. Ning kowe mesti ora ngerti. Negara ngamarta kuwi biyen sejatine duweke aku. Mluk. Ngamarta kagungan panjenengan. Iya. Mongko wonten sejarah menika mboten wonten tulisan, mboten wonten literasi ingkang nyethakaken bilih Ngamarta menika rumiyin kagunganipun Begawan Durna. Biasa ora apa-apa. Sejarah iki biasa dienggak-enggokke ora apa-apa biasa. Ning biyen kuwi Ngamarta duweke Begawan Durna. Aku saurunge dadi pendhita kuwi biyen ratu ana Ngamarta jejuluk Prabu Bagus Durna. Wo ngaten. Iya. Mula yen kowe kepengin dadi putra siswaku ana syarate. Aku pengin negara Ngamarta bali marang Begawan Durna. Lajeng caranipun kok dadak takon carane piye? Kowe lumarang apa marang negara Ngamarta? Maton kowe bisa siji mbedah negara Ngamarta, njarah raya Ngamarta, angka loro tugelen gulune Pandhawa 5. Aturna marang ngarepe Durna, tangkat dadi putra siswaku kowe Sang Prabu. Katya trisangka pirangu rinangkul kinempet kehempet dosang retnaning pawana. Ya situkang walang ati ya situkang kudu gering. Ya jagat Dewa Bathara. Walah dalah. Dipun tampi paswitan kula waton kula saged bedah negari Ngamarta. Ngisas jangkanipun para Pandhawa gangsal. Ya. Saguh apa ora? Nggih, sagah. Bagus. Sing tak jaluk kowe aja dadi menungsa. Kaya gluduk seru ning tanpa udan. Artinipun menapa? Kakehan cangkem ning ora ana buktine. Esuk iso nyangking gulune Pandhawa, tak tampa dadi siswaku. Sore iso gondol ndase Pandhawa. Tak tampa dadi putra siswaku. Lamun ora iso, aja nglindur, aja ngimpi kowe. Sang Prabu Dewa Darma. Kepareng kula badhe minta pamit. Nyuwun pangestu. Kula janji ora nganti srengenge angslup wonten jagat kulon sampun kula kisas, sampun kula cangking gulune para Pandhawa gangsal kunjuk Paduka Sang Resi. Kangro sesumbar
Hebat tenan kowe Kakang. Ora ngira jebul semono nggonmu bisa ngangge cerita. Aku kok dilawan. Ngandel apa ora? Wis ana entuk dalan trontong pepadang. Ngamarta ora dibedah karo Prabu Dewa Darma. Yen Pandhawa wis mati, Ngamarta suwung. Anakku Suwata marang tak dadekke ratu. Mudeng perang kowe? Iya. Nembe mudeng aku. Wong kok tumpul. Wong Jawa kok ora ngerti pasemon. Apa-apa kudu diblakake. Iya Kang, iya aku ngrumangsani jubluk. Malah aku matur nuwun, muga-muga bisa kasembatan. Yen Ngamarta bedah Pandhawa mati, tegese aku uga melu bathi. Satruning para Kurawa bisa sirna saklawase. Dongamu sing tak jaluk, Swatama. Inggih, wonten dawuh. Ayo, Nger. Ditututi lakune Prabu Dewa Darma.